Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabi wa hikmatin tsumma ja'akum rasulun musaddiqul lima ma'akum la tu'minun nabihi wa la tansurunnah. Qala aqrartum wa akhadtum 'ala dzalikum isri. Qalu aqrarna qala fasyhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Wa id akhadallah. Waskur lan ilinga sira Muhammad. Kon ngeling-eling meneh id akhadha. Ing dalem nalikane ngalap, khina akhadha nalikane ngalap utawa ngambil sapa Allah. Allah ngambil ngalap janjeni mitsaqon nabiyina ing perjanjiane pira-pira nabi. To ing komitmene pira-pira nabi. Ahdahum tegese janjeni ning para nabi. Lama ataitukum. Lama yektine ana perkara utawa lama krana anane perkara. Gus bagian kira mbantane mboten lama tapi 5 krana anane perkara. Nek kira iki to lama yektine ana perkara. Bi fathil lam lil ibtida berarti lama. Wa tauqi bi maknal qasami lan nauqiti makna qasam. Allati rupane makna fi akhdil misa ing dalam ngalap misa. Wa kasriha lan kelawan kasroil lam. Jadi sebagian kira 5. Nek diwaca 5 muta'alliqun ta'alluq bi akhudha lan akhudha. Wa ma tema mausulatun mausul alal wajhine ngatasé sisi loro. Aila di kesianane perkara ataitukum ataitu kang maring ingsun kum ing sira kabeh. To ataina kang maring ingsun kum ing sira kabeh. Iyahu ya ing ikilah misa. Wa fi qira'atin atainakum. Ora ataitukum tapi atainakum. Min kitabin sang kitab wa hikmatil lan hikmah. Sumaja amangkono likirawuh kum ing sira kabeh sapa rasul musaddiqun kang benerno 5 maring perkara makum kang sartane sira kabeh. Minal kitab sanging kitab al hikmati lan hikmah. Wa huwa rasulku Muhammadun kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janjine Allah ning kowe kabeh la tu'minun yektine gelem iman sira kabeh bi iklan Muhammad walatan surunna yektine walatan surunna lan yektine gelem nulungi sira kabeh Muhammad. Manane utai dawuh iki jawabul qasami jawabe qasam. Kowe iman ning Muhammad in adraktumuhu lamun metuki sira kabeh ing Muhammad. La umamuhum ta umat-umate ahli kitab iku tabaun ku anut lahu maring ahli kitab sidalika ing dalam masalah akhdil kitab. Qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala lahu maring ahli kitab aqrartum ana ta ikrar sira kabeh sidalika kelan mengkono-mengkono iman bi Muhammad. Wa khatum lan nampa sira kabeh qabiltum tegese nampa sira kabeh ala dalika mengatasi mengkono-mengkono kabeh isri ing perjanjian ingsun ahdi tegese ing perjanjian ingsun. Qalu matur kabeh sapa ahli kitab akrorna ikrar kita. Qala dawuh sapa wa ta'ala fasyhadu mongko nyekseni sira kabeh ala anfusikum mengatasi awak dhewe sira kabeh wa baikum lan pengikut-pengikut sira kabeh bidzalika kelan mengkono-mengkono akhdil mitsaq. Wa ana ingsun ma'akum sertane sira kabeh kumuna syahidina setengah sangking wong sing nyekseni kabeh sing roh kabeh alikum ngatasi sira kabeh wa alaihim lan ngatasi ahli kitab. Paman mongko te sapane wong tawala mengko sapa man arada tegese mengko sapa man badalika sause mengkono-kono kabeh badalika mitsaqi sause mengkono-kono perjanjian faulaika mongko te mengkono-kono kabeh hum ya ulaika iku alfasikuna iku wong sing fasik kabeh. Faman tawalla ba'da dzalikal mitsaq faulai kamu kote mengkon-mengkon kabeh hum yulaika iku alfasikuna wong sing kafir kabeh utawa wong sing kafir ngoten mawon. Afa ghairu dinillahi ana ta ing saliyane tatanane Allah ta agamane Allah ya guna golek sapa ngakeh bilya ail mutawalluna tegese golek sapa wong sing mengu. Kenapa mencari selain tatanane Allah? Wa ilanta tabuhuna dari sebagian qiraah boten yabuna ta kitabuna. Wala gulan maring Allah sarasan aslama tunduk ing kota tegese tunduk sapa man wong bis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi tauan kelawan sak karpe dhewe atau kelawan cuma-cuma oleh tunduk kelawan sukarela bila ibaen kelan tanpa berot wakarhanan krana kepeksa iku imma bisayfi iku ana kalane kelawan pedang kelawan kekuatan militer cara saniki wa muayanatima lan nyatakno perkara yuljiu kang iso meksa apa mah yuljiu kang iso meksa apa ma ilahi maring iman to maring Islam. Wa ilahi lan maring Allah sarasan yurjauna den balekno sapa ngakeh bita iklan tak turjaun wala ilan ya yurjaun. Nah wal hamzatu te hamzah golek ingkari krana ingkar wal hamzatu te hamzah golek ingkari krana ingkar. Mun kula terangno wa iz akhadallahu mitsaqan nabiyyin.
kula warai riyen nggih masalah usul teng ulumul Quran. Dadi kabeh ulama ijma bahwa Quran pertama diturunno Iqra niku 5 ayat. Nggih, Iqra namung pinten? 5 ayat. Mangke namung Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana napa min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Terus fatarul wahyu. Wahyu mandek. Badan niku karena Nabi itu tidak ngambil sikap, tetap boten berjuang karena ngira itu masalah ilmu sing dititipno Kanjeng Nabi. Beliau tetap berjuang di teng kamar mawon. Teng kamar mawon. Terus wonten turun ya ayyuhal nabuh mudzakkir kum fa'anzir. Jadi kompensasinya orang dapat wahyu itu harus berjuang. Ini disebut apa kum fa'anzir wa rabbaka apa fakabbir satu usin. Nah kemudian secara tartibul mushaf, ya, tartibul mushaf itu dulu Baqarah, dulu Ali Imran. Padahal semuanya itu ayat-ayat Madaniyah. Ya, semuanya ayat-ayat apa? Madaniyah. Nah, sehingga resiko pemahaman Quran kalau pakai tartibul mushaf, ini kita pakai Baqarah misalnya Ali Imran satu usia. Itu memang terus polemiknya itu tentang ahli kitab. Polemiknya itu tentang ahli kitab. Di kulon mulai sakit ngaji nganti saniki kitab maca Quran gue panik tenan. Panik kula masalah gini kula. Terus Allah entah kersane sepundi, pokoknya ndamel tartibul mushaf niku ayat-ayat Madaniyah. Sehingga ayat-ayat Madaniyah itu terus menunjukkan betapa ahli kitab itu penting. Dalam hal ini Yahudi Nasrani. Jadi Yahudi Nasrani itu untuk kitab sebelum kita. Yang pertama untuk kitab yang Yahudi, jadi umat Nabi Musa, kedua umat Nasrani. Jadi umat Nabi Sinten Isa. Dan dua kitab ini diundat-undat pangeran terus. Dinggo alasan pangeran ngundat-undat kenapa kamu tidak nerima Muhammad. Padahal Muhammad itu membawa tema yang sama dengan kamu. Makanya Quran itu berulang-ulang memaklumatkan diri. Nak Quran musaddiqal lima ma'akum. Jadi kadang musaddiqal lima ma'akal, lima ma'ahum. Soalnya rujuke ning musaddiqal lima ma'akum artinya elil yahud wan nasr. Mulane kita dadi wong Islam aja geman. Kalau kamu terlalu berdebat dengan orang Yahudi Kristen. Taurat itu akeh sing dirubah, Injil akeh sing dirubah. Kamu kalau bilang akeh ya akeh, tapi jangan bilang semua. Nah, kalau bilang semua berarti misalnya Injil muni ana swarga, kowe gorono Injil ana swarga, kowe ya gorono Quran. Jadi kita sanut Quran wae. Anut Quran artinya ya yuharifunal kalimah mawadihi, mawadi itu jamak ya, sebagiannya dirubah, artinya sebagiannya ya tidak. Karena kalau kamu meyakini dirubah semua, itu sebagian ya kowe gorono Quran. Mulane ketika Kanjeng Nabi, jika Anda berdebat dengan ahli kitab, kata Rasulullah, la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Ya kamu jangan iyakan, ya tapi jangan dustakan. Jadi penting kula aturaken. Mulane tiang-tiang alim mulai riyen terutama sing aran hikam niku biasa cerita perdebatane ulama mbek wong Nasrani. Yen wonten kiai kanca akrabe pendeta nggih biasa riyen. Karena dulu itu tidak ada masalah politik ya, masalah-masalah murni cocokan kitab. Ya, murni cocokan apa? Kitab. Nah, sebab itu temriki istilahnya kayak wa id akhudallah mitsaqan nabiyyin apa lama ataitukum min kitabih wa hikmah. Niki Allah dawuh teng ahli kitab bahwa kamu itu sudah tak beri kitab. Di antara perjanjian kitab itu kamu harus iman sama rasul terakhirku yaitu Muhammad la tu'minun nabiyyi wa la tansuruna. Terus mereka bilang nggih Gusti kula ikrar. Dan iki nyata. Niki rungono tenan. Iki pentingnya musyawarah ilal khairat. Jadi mulane iki gedung Yahudi Nasrani teman-teman itu tetap boten saged. Karena ketika nanti dunia sekuler atau orientalis atau ateis, nanti trennya dunia itu anti Tuhan. Itu pasti yang bela kita tepung Yahudi Nasrani karena sama-sama percaya mitos langit. Jadi gamane sebenarnya dunia kita dhewean. Misalnya Cina kuwasa komunis, Soviet kuwasa komunis. Kita itu mau iso kancanan wong Yahudi Nasrani, mergo padha-padha nggo swarga. Bedane wong Italia muni paradiso, kowe wong santri muni firdaus. Muni apa? Firdaus. Wong santri muni hawa anu fase, wong barat muni iha. Nggih. Nggih sama. Kowe muni Mikael, wong kono muni Mikael. Kowe muni Jibril, kono muni Jibril apa? Batistuta, Gabriel. Tapi orang-orangnya sama. Wong Yahudi sing wayu-ayu jenenge Sarah. Wong yo yakin Sarah bojone Nabi Ibrahim. Wong sak Eropa kok takoki jenenge Sarah mergo anut bojone Nabi sinten? Ibrahim. Terus wong panutan yo cara wong barat, wong kejawen yo Brahmana. Kabeh wong yakin asal usule napa Ibrahim. Ini nanti kalau sekali kowe gedeng Yahudi Nasrani teman-teman, kowe ning donya dhewe. Ning donya apa? Dhewe.
Apalagi saiki trennya itu orang-orang komunis itu luwih kuat. Lan kula nate peneliti-peneliti saking Eropa konsultasi ke kula. Pak Bahak, kenapa Islam itu tidak bisa diterima orang yang kosong? Ini kalau nate neliti di seluruh dunia, maksudnya pakai referensi, pakai materi referensi. Itu gampang ya. Ini contoh paling gampang ya. Islam itu hanya bisa kuat itu kalau di negara yang Yahudi Nasraninya kuat. Itu Islam bisa kuat. Misalnya kayak Inggris itu Nasraninya kuat, Islam tumbuh subur. Di Jerman malah lebih subur lagi karena Nasraninya kuat. Di semua negara yang Nasraninya kuat itu Islam cepat kuat karena temanya diperbandingkan, ya. Temanya diperbandingkan. Tapi di negara yang tidak ada Yahudi Nasrani atau Yahudi Nasrani yang tidak kuat, orang-orang netral itu Islam ra kuat. Semua catatan sejarah itu darani. Pertama Islam ning negara atuh ning Cina. Tapi Cina itu komunis. Nganti saiki Islam ning Cina ngono-ngono wae. Gak ono kemajuane. Mergo Cina napa? Komunis. Jepang itu saurip-uripe jajah Indonesia. Nganti saiki Indonesia nggo teknologi Jepang. Orang Jepang tuh paling akrab dengan Indonesia. Tapi Islam ya gitu-gitu saja. Mergo agamane Shinto. Tapi di Amerika orang Nasrani Islam pirang-pirang. Saya kabane iku saya hakon kabane nak mimpin wiridan ning New York ning apartemen. Wiridan Naksabandia Khalidiyah. Jadi nyewa apartemen mewah ning tengah-tengah New York digo wiridan. Ya baik-baik. Terus sinten sing nate macar lagi Dayana niku, Fayat itu, Dodi Fayat niku. Itu semua retail di Inggris itu paling sugai udah di Al Fayat. Niku wong Islam. Sange sugai iso macar putri sinten? Dayana. Sing nuku Manchester City niku tiyang Islam Sulaiman Al Fahim. Itu nunjukno bahwa Islam itu tidak bisa hidup ngadepi komunis kados sampai PKI. Ya ora iso hidup sampai wong-wong ate. Tapi iso hidup mbek Yahudi Nasrani karena temanya sama terus diperbandingkan. Jadi gamane mau karek nyodok sana nyodok sini. Misalnya orang Nasrani menghormati Isa sebagai anak Tuhan atau sebagai Trinitas. Wong Islam menghormati sebagai Ruhullah wa Kalimatih. Tapi kan karek nyodok blas. Lah tapi nek wong komunis apa fungsinya toh muji-muji Uzair sama Muhammad? Untungnya apa? Bahkan yang paling esensi Tuhan saja disangsikan keberadaan. Jadi amane ngawitine kok ndi ku. Lah niki ketok bener Quran. Jadi kula neliti negara sing latar belakangnya ateis atau komunis itu susah Islam mas. Itu disebut apa alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di waladihim sayaghlibun fi bid'in apa sinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun binas rillah. Tak dudono sejarah. Terus kula mboten dorong jenengan seneng Yahudi Nasrani gitu. Cuma sampean kudu lebih simpati sama dua agama ini dibanding agama ateis komunis. Ane kabeh sejarah ning tarikh. Nabi ning Sam, terus Abi Thalib dikandani, "Pamak, ponakanmu calon nabi aja terusno ning Sam kok dipateni wong Yahudi." Kabeh sejarah darani Rohibu Bukhaira. Napa Rohibu? Bukhaira pendeta Bukhaira. Semua yang memperkenalkan nabi mesti berbau dengan arah pendeta. Nggih, rabi napa Yahudi? Rabi nada. Rabbani ini bahasa Arab, bahasa Ibrani ini napa? Rabi Yahudi. Lane Rabbani itu mu'arrab ya. Jadi kuno Rabbani itu mu'arrab. Artinya bahasa Ibrani sing mung diarabno. Ini tiang-tiang internasional daerah ini nak tokoh Yahudi disebut Rabi Yahudi, RBB terus I. Nah kita daerah ini Rabbani. Kalau di dalam sejarah, Waraqah bin Naufal itu orang yang banyak sekali baca Injil. Kanjeng Nabi ora roh nak nabi, bahkan pertama ketemu malaikat Jibril niku nyongkone, niku malaikat mati. Lan Nabi ndredeg ku perkarane nyongko malaikat napa? Nunjukno nak nabi ora karepe dhewe. Dadi gak ana wong dadi kiai, dadi nabi, dadi wali karepe dhewe. Ana wiridan ping dadi wali wong edan ngono. Dadi wong dadi nabi sing dadi nabi ora roh. Mulane nganti ndredeg mergo nyongkone malaikat. Mau kuwabe tarik sepakat nabi nganti ndredeg pelayan mulai perkara nyongko iku malaikat. Agak repot. Lha iku nabi mulai paham iku mergo diterangno waraka wong nas. Jadi ketika beliau ndredeg karena beliau menganggap itu malaikat mati, Khadijah lebih terpelajar. Makanya kata Khadijah, kalla la yuzika wa abadan inna kala tasilur rahim wa tahmilul kalla wa taksibul ma'dum. Ora, jenengan mboten ngarah dinakno pengiran, jenengan prilakune sae ngeten-ngeten. Kata Khadijah, besok kula mbek jenengan konsultasi teng paman kula, Ibnu Aminah. Terus dijak ke Waraqah bin Naufal. Ketika dijak ning Waraqah bin Naufal,
Itu di semua riwayat hadis-hadis sahih. Itu termasuk teng Bukhari. Iku ngomentari Warokoh ngeten, kula apal nasi teng Bukhari. Wa kana imro'an tanassara fil jahiliyah. Wa yaktubu minal injil masyaallah ayaktub. Warokoh itu seorang penginjil, seorang apa? Penginjil yang berusaha menerjemahkan teks Injil dengan bahasa Arab. Tapi dia itu penginjil, saudara ini penginjil. Yang berusaha menerjemah Injil ke apa? Bahasa Arab. Ketika Rasulullah datang dengan status Warokoh tadi, kata Warokoh, "Madza taro ya ibna akhi?" Sing mbok delok apa? Nabi Muhammad cerita, kula ngalami ngeten. Jawab Warokoh napa? Spontan beliau bilang, "Hadan namus alladzi ja'a bihi Musa." Nah, darani, pokoknya dia bahasanya dia namus, nah nyebut Jibril dan namus alladzi ja'a bihi Musa. Yaiku namus sing teko ning Musa. Ya letani fi hajas an khina akhrajaka qaumku Nabi mulai kafir. Muga-muga mat yo pas kowe diusir wong Mekah iku aku cek gagah. Cek kuat. Iku Nabi mulai kaget. Kenapa tahu-tahu diambil kesimpulan suatu saat diusir wong Mekah? Karena Nabi merasa orang Mekah itu hormat sama beliau karena dia digelari alamin, dia sendiri statusnya berdarahku Quraisy. Jadi saat itu Nabi dipuji-puji sebagai nabi alami. Terus kata Nabi tanya, awamu khrijiyahum. Awamu khrijiyah, ana ta iku wong sing ngetono ingsun hum utawa wong Quraisy. Mosok aku diusir jare. Mosok kula diusir. Kata Warokoh, tidak ada orang yang kayak kamu. Pasti nasibnya itu diusir. Paham? Nanti kena dadi kiai urung diusir urung seru. Naruhani tau diusir mertuane. Iku wis seru, napa? Seru. Sampai ora iku sejarah. Dadi saiki kiai kabeh kepengin enak, kabeh sejarah Nabi napa? Diusir. Ayo Nabi sira diusir. Ora ono Nabi sing mboten napa? Nek Nabi sira diusir ku nabi-nabi gak populer mesti. Sing mate mok loro, mate menapa? Mok loro mesti. Kabeh Nabi ku diusir. Nabi rawani tukaran ya Nabi. Kiai rawani tukaran ya kiai. Sejarah Nabi mesti napa? Tukaran. Ane warfa dia ya jalan mudahirkum fa'angkir ing dar iku meden-medeni lane kabeh nabi itu ndak menarik mergo senengane napa ing dar jadi misalnya koyo ngaji diwarai ikhlas nek ora ikhlas guwentu kan senengane ing dar tapi biasanya nak kiai mursyid rawani ing dar maca iki ganjarane iki maca iki ganjarane tapi kabeh nabi itu ciri khasnya mesti ing dar dadi nak basyira wa nadhira ku akeh nadhire akeh napa nadhir iki wonten kiai basyiron wis warga terus ono sing kiai bagian nadhiran terus pokoke tutuki terus paham ya? Terus Warokoh itu bilang gitu, enggak ada orang kayak kamu kecuali diusir karena semua sejarahnya Nabi itu mesti pernah apa? Diusir. Terus Kanjeng Nabi bilang tadi, masa iya? Walhasil setelah ketemu Warokoh itu Nabi paham betul kalau dia itu Nabi. Nembe niku terus nembe Nabi marani keluargane. Ini disebut apa? Wa'angkir asyirotakal akrabin Nabi mulai dakwah. Karena mulai paham kalau ini masalah risalah. Dan ini menunjukkan bahwa Yahudi Nasrani itu tidak bisa ditinggalkan secara sejarah. Nanti kalau matur, Islam no wong PKI, wong komunis, wong ateis lu yang Islam teng Cina itu mulai sahabat. Kabeh ahli sejarah kados Ibnu Battuta yakin Islam teng Cina mulai sahabat. Tapi Islam teng Cina gitu-gitu saja. Tapi Islam teng Eropa, teng Jerman, teng Inggris, bahkan di Inggris itu nasib imam ambek muadzin luwih makmur dibanding negara-negara Islam. Wong kula di kanca kuliah teng Inggris nak crito muadzin teng kono ku gajine ngalang-aling PNS teng Indonesia. Karena penghormatan masyarakat Islam sama napa sing ngurusi napa masjid. Sithik mewah-mewah. Dan mereka ada diskusi-diskusi rutin tentang Islam. Makanya ketika Ahmad Didat berdebat sama Stanley Fischer itu di Inggris karena difasilitasi Islam napa Inggris. Jepang sing muasyarah di Indonesia suwi karena agamane Shinto, Islam enggak maju. Nganti saiki ora ono Islam di Jepang. Ya mesti ciluro asal asli wong Indonesia. Mergo agamane boten Yahudi, boten apa? Asal. Eleng-eleng. Nah, itu sebab itu di Quran tuh sering diangkat ya ahlul kitab, ya ahlul kitab. Karena wong Yahudi Nasrani lah sing tok kitab lama ataitukum min kitabu wa hikmah. Jadi kan nerangno mergo Yahudi Nasrani lah sing tok kitab lama ataitukum min kitabu wa hikmah. Mergo tokoh idolane wis disebut. Jadi kita menyatukan visi ku gampang. Itu tadi mereka nyebut Isa, kita nyebut Isa. Kono nyebut Yahya, kita nyebut. Paling kan jenenge dirubah-rubah mergo ilat Eropa. Yahya dadi John Limbo, so Yahya kok dadi napa? John. Lho nggih to. Ibrahim dadi Abraham, Saleh Sulaiman dadi Solomon, Daud cara kita nabi, cara kono King David. Tapi orangnya sama. Orangnya apa? Sama. Sama itu orang tafsir-tafsir.
Pendere Nabi Isa jenenge padha kabeh. Pendere Nabi Musa mulai Yosua. Jeneng Yusa ku jenenge Nabi. Jelas sing idolakno wong Kristen Yosua itu jeneng Kristen. Padahal nek kitab-kitab Yusa ku pendere Nabi sinten Musa. Nabi Daniel. Wong ora ono sing samani jenenge Nabi Daud. Daniel. Padahal Daniel jenenge sinten? Jenenge Nabi. Maksud Sarah. Moses. Dan Sarah itu sakit bojone Nabi Ibrahim tapi saiki sing nganggo wong napa? Eropa. Wong Islam muni Sarah iku sawangane gak Islam. Paham ya, kalau baleni malih gitu. Iki nunjukno kowe iku ninggal agama Yahudi Nasrani iku ra iso. Mulane ora salah misalnya surat Baqarah ana istilah innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasofi ini dianggap setara. Dianggap padha-padha semitik, padha-padha agama lah. Lah kemudian ada takrif. Lah iku wong Islam nganggep takrif koyo kabeh ya ndak semua, ndak mungkin kalau semua. Nak ke semua malah kowe repot. Malah bener Nabi la tusaddiquhum wala tukadzibuhum. Mane wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya ahsan. Billati ahsan itu sebagian memang temanya sama. Nah, ini mau kena ilat Jawa, mbek ilat Arab, terus ilat Eropa mau faradiso. Kita dadi napa? Aden Lia Eden itu sangka kata Aden itu. Bareng dene Arab ketemu Jibril dan Lia Eden. Tadi kan kata Adenon terus di bahasa Latinnya napa? Eden. Ya sama semua, tema-temanya sama. Mulane kula peringatno jenengan ya. Jadi nanti terutama nih kula firasat kula. Tumben ning zaman akhir wong Islam gak iso gak rukun mbek Yahudi Nasrani. Yo tukaran terus tapi yo rukun. Karena menghadapi ideologi ateis yang tidak percaya Tuhan, tidak percaya agama. Luwe angel, luwe napa? Luwe angel. Makanya ada organisasi dunia misalnya organisasi Islam, organisasi agama seluruh dunia. Itu cek normal, masih mungkin. Tapi nak ambek wong komunis mboten mungkin. Ketika mana misalnya kayak zina mateni wong Islam wedi pengiran, kono wedi Yesus, kono cek ora akeh sing diwedeni. Mergo sama-sama percaya napa agama. Menane kula matur teng jenengan kula tiap maca Quran ku panik ya, terutama itu tadi ya, karena tartibun nuzul itu beda dengan tartibul masahih. Mulane kula umpama wong saiki kok di tradisi ulama, aku lah mulang kok nggure. Tapi saiki di tradisi ulama kok kok diwalik malah pintu malah repot. Jadi kitab Jalalain piyambak niku dikarang Jalaluddin Al-Mahali mulai surat Kahfi, mulai surat apa? Kahfi. Jadi karena Jalaluddin Al-Mahali itu dia orang alim tahu kalau temanya Makiyah dulu, sehingga dia ngarang mulai surat nopo Kahfi. Bareng Kahfi selesai, tok Fatihah, lalah ini kabundut. Kabundut, terus diterusakan Imam Sinten Suyuti. Ini mulai Fatihah, ngantos surat Isra. Jadi memang dari awal sebenarnya dikarang niku ayat Makiyah dulu, ayat nopo? Karena kalau sudah ayat Madaniyah, temanya repot gini. Temanya, ya itu tadi, temanya berat. Ya ujung-ujung misalnya kita ini kan nggak siap ya nak agama kita dianggap setara semua agama sama mesti rahasia. Ujung-ujung ono innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara iku jek awal. Kowe darani mansuhoh gak mungkin wong Madaniyah. Darani dinasa kan gak mungkin dong napa? Madaniyah. Sementara sing lakum dinukum waliyadin sing digo dalil wong liberal malah Makiyah ning juz 30. Jadi kalau baleni malih ya, terus ini penting. Jadi Rasulullah piyambak ngertos nak nabi niku mergo penjelasannya Waraqah bin Naufal. Niku penginjil, napa? Penginjil. Sebab niku sejarah awal Islami para sahabat Ansor nggih baru kaya Yahudi. Disebut wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Jadi yang Yahudi nak tawassul niku ya Allah bi haqqi Muhammadinil mab'uts la taftahanna. Dengan tawassul teng Muhammad jenengan kula paringi menang perang. Tiang-tiang Ansor nguping, tiang-tiang Madinah riyen namanya orang Yasrib. Berarti Muhammad itu wong hebat. Nak ngono la yasbiku nakum. Jadi sampai Yahudi nyelip kue ketemu Muhammad. Akhirnya wong Ansor itu tiap haji. Jadi haji itu ibadah zaman jahiliyah. Cuma kefiah yang ada yang salah zaman jahiliyah. Tapi haji itu ibadah zaman apa? Jahiliyah. Orang-orang Ansor itu orang-orang Yasrib itu kalau haji itu golekin Nabi Muhammad. Kok dekne mau kedisian wong napa? Bareng karo Nabi Muhammad sifate kaya sing diceritakno teng kene tiang-tiang Yahudi terus do iman. Dadi imane wong Ansor iku mergo utang jasa informasi saking tiang Yahudi.
Lha iku sampean kudu siap mulane agar Quran mesti nerangno ya misale wa anzalal furqan mesti mbok sifate terus musaddiqal lima bene iki minat Taurat. Mesti musaddiqal lima bene. Quran benerno apa sing sedurunge Quran yaiku minat Taurat. Sing Islam dobe-dobe entuk angger Quran mesti dipertentangan Taurat, dipertentangan Injil ora iso. Nek nggone Quran yo kharifunal kalima mawadi ku jamak ya kita harus menyebut ada yang beda dalam beberapa item, dalam beberapa ya tapi kamu jangan bilang semua. Nek bilang semua kayak gorono Quran itu sendiri. Karena sebagiannya sama. Itu sebab la tusaddiquhum la tukadzibun. Jadi nek ana wong Yahudi wong Nasrani ke informasi kaya aja muni ya, aja muni ora. Lane kula maca teng hadis-hadis sahih. Kenapa saya ulang-ulang bilang hadis sahih? Karena memang tidak mudah cari dalil-dalil gitu di hadis-hadis sahih. Biasanya orang itu pakai hadis-hadis yang provokator tapi gak jelas. Ya. Kita tahu hadis yang ora jelas, wah repot. Lalu dari Imam Muslim itu temu qadimai lam naros solihin akdzaba fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Aku ra roh wong solihin dosa kecuali senengane gorono nabi. Wong saleh wis dina ora pantes, demenan ora pantes, riba ora pantes. Tapi nak memalsukan ajaran itu seneng. Iku wong saleh. Wong saleh wae aneh. Wong saleh duwe selera kok iso ngono. Ya misale ki hafal Quran, sementing dhuwur terus engko rezekimu wak jembar. Dekne dhewe ora buktine, tetep ngomong ngono. Padahal dekne ro nak ndres yo ikhlas, tapi tetep gawe ajaran gara-gara sergem kok rezeki teko dhewe. Dekne ora roh rasane. Dekne dhewe ora ngalami ngono. Kanjeng Nabi lah ya ora tau ngendikan ngono. Paham ya? Apa meneh ajaran Nabi ora oleh ngompersialno Quran. Tapi omongan ngono iku turun. Ya padha kok sing wong kitab ngoten. Ono guru Alfiah dari nak hafal Alfiah bojo Melayu. Lha gurune ra payu rabi. Ya tetep ngomong ngono. Jadi iku ngendikane Imam Muslim nak ngenyek ora ana wong saleh di minat bodoni kaya bodoni gawe ajaran. Lho niku nyata iku mulai zaman sahabat ngantos sakniki. Jadi dawuhe mbah iki, dawuhe wali iki, dawuhe iki. Padahal dene sadar. Misalnya wong Islam sadar kabeh, anak bojo nomor 1, ziarah nomor 3. Tapi nak bojone njaluk beras iku kadang disentak, tapi nak ziarah semangat. Yo ngrasa ibadah tenan, nak ziarah ngrasa nopo. Saluran 150.000 dina ora mulih, tapi yo ngrasa nopo? Ibadah. Enak gendong anak, rumah bojo ora ngrasa ibadah. Dan jelas Nabi dawuh khairukum li ahli. Orang terbaik adalah yang servis ke keluarganya yang terbaik. Tapi itu, jadi orang soleh itu orang paling minat gawe ajaran. Itu orang soleh. Hati-hati jadi orang soleh. Orang soleh, orang paling minat gawe apa? Ajaran. Orang soleh kaya kulon itu serapa populer. Godang kepra umum. Tiba kebetulan umum. Tapi kula malah seneng kan. Aku malah bento kaya kowe. Kok umume wong ben. Lan kula tak ana niki ora umume wong. Malah enak ora umume. Ora umume wong bento kowe umume wong malah melu. Malah repot malah. Nganti alim alama mergo ora umume wong. Malah ra iso. Goblok. Mulane kula nganggep iku ya ora menyinggung, biasa mawon. Ya, tanggep biasa mawon. Tak pujian ngoten mawon. Padahal niate wonge ora muji, tapi ya kan nerang ngeten iki kan ndak populer. Kenapa saya muji-muji Yahudi Nasrani? Itu ndak populer. Saya tahu sentimen orang Islam pada Yahudi Nasrani itu tinggi sekali. Kenapa saya muji? Karena nanti kita ini kesulitan maknani Quran sing setiap Allah muji Quran mesti musaddiqal lima baina yadayhi. Minat Taurat kan repot. Daripada aku anut wong akeh anut Quran iki wae sifate Quran musaddiqal lima baina. Benerno apa sing sedurunge Quran. Jadi ku Taurat mek napa? Injil. Lan kula nu nate ngipi ketemu Nabi sing aneh-aneh nate ketemu kula ngipi. Kula nggih diskusi kula nggih gamane kenapa kejadiannya gini. Wis pancen ngoten iki. Kabeh nabi niku musalsal tapi mesti disalahkan. Resikone wong saleh pancen gawe aja. Dadi pengikut Nabi Isa sing disalahpahami ya tiyang-tiyang napa saleh. Pengikut Nabi Muhammad sing disalahpahami ya tiyang-tiyang napa saleh. Mergo wong minum wong mabuk wis wong wis ra tertarik anut. Lan nggero ajaran sesat mesti sing mimpin wong saleh. Mergo wong mabuk, wong nakal wis ora menarik dituntut. Mulane kula anggere sering debat, Gus cara jenengan jamaah tabligh hukum iki. Lha piye? Mosok ajaran kok ana tese Ilyas, sering alasane ngipi ketemu Nabi, mosok ajaran berdasar ngipi. Jadi sing setuju ya.
Dari setuju. Ngipine ku tak cek padha hadis-hadis sing ono. Lah ini contoh padha-padha wong saleh sing anti ya alasane kesalehan. Mergo kok ida kesalehan wong ora oleh percaya mimpi. Sing seneng yo atas nama kesalehan. Lha mboten kula berada kepentingan belo ndak. Ya kula seneng mawon nonton jamaah tabligh. Monggo ketuane jamaah tabligh akrab kula sing nyaman iki biasa guyon kula. Kata bapak agak minat jadi tabligh gak. Aku mbek kowe kanca malah andet malah lucu to. Yo orang kritik wis apik. Ini contoh. Semua ajaran-ajaran mesti ngoten. Kelemahannya ajaran mesti ngoten niku. Sing setuju ya atas nama jarine agama. Dakwah din, sing nentang ya atas nama dakwah din. Sing dadi Syiah alasane bela-belani Sayyid Husain. Kok Syiah ku mangkel ambek ahli sunnah mergo gak mengkritik dinasti Umayyah. Padahal dinasti Umayyah bantai sinten Sayyid Husain. Ahli sunnah ora kepentingan ngritik dinasti Umayyah. Mergo iku masalah politik di luar masalah agama. Artinya mau bolak-balik semua ajaran mesti ngatasnamakan agama. Dakwah din. Ini dadi wong saleh ku hati-hati. Nak kowe ben dadi wong saleh selamat dunia akhirat aja mimpi. Kuncine dadi wong saleh manfaati wong tapi ora usah napa. Paham ya? Tapi kowe ora kuat. Ora ngasih lo dhuwit. Mari ngasih lo dhuwit napa? Mimpi. Aku misalnya gawe kabeh selisih piro? Gawe ziarah, to gawe opo kono lah. Ya tapi ora dosa ibadah ya mergawe ibadah. Ya tapi itu tadi. Ketika frekuensinya keseringan, tetap kowe dihisab. Bukan karena kritikan saya, banyak aturan hukum Tuhan, apa-apa nak keluwen mesti ana napa? Bisa. Kanca kula sing mimpin KPIH nak cerita kula. Jenengan nak kaji bolak-balik. Oh ora Gus, aku ora tau kaji. Kajiku pisan pindho. Anak mung wong ora kaji. Ku kesel Gus nak kaji. Hanya kaji kan dia harus ikhram dan enggak boleh kena wangi-wangian macam-macam. Padahal dia ini tiap tahun mimpin apa? Kaji. Jadi masa ikhram tapi dia ini ra kaji. Jadi enggak butuh atus ya sabunan. Ora jadi semoga dia ini bebas. Mergo dia ini secara pesulung wong haji itu kan panik toh karena aturannya kalau ifsadul haji itu kan berat. Jadi dia ini mimpin tapi dia ini dhewe mboten apa? Haji. Tapi apa kan ikhram dia. Jadi engko nek atus ya sabunan ya ruwes e wong dia ini ra haji. Kau nak kasih dari kes. Intinya dia itu bodoh nih. Tapi, paham gitu. Terus, tapi ngeten ini ya mau jadi fitnah. Tapi jadi ngotot itu sedanten. Terus, nggak ada ajaran kecuali dipimpin wong soleh. Jadi buat nenten ajaran kecuali yang dulu wong nopo. Wong soleh ya rasa salah orang niat bodoh ini. Tapi tahu-tahu kejadiannya pasti begitu. Nggih to, misale wonten istighosah jam 09.00 sampai jam 12. Sing iso nyalahno sapa? Maca la ilaha illallah. Istighfar yo nangis. Sing iso nyalahno sapa? Tapi sing iso bener wong do ninggal anak bojo ora mergawe terus mempersemai pengangguran sapa sing iso benerno? Ayo. Sing saleh yo ora salah, wong nyatane wiridan tenan. Tapi sing iso bener sapa? Wong do ninggal keluargane gak mergawe. Yo wah bisa buka lawan, ngono iku terserah pengeran. Mana kalau bolak-balik ngomongi mumpung kalau eling ngomong. Jadi kalau ngaji temu iki nak pesemat ngaji setengah tahun baru price. Tahun pokoke kalau bangsa ora prinsip-prinsip price. Jan tak jarah kalau ora rasa-rasa nggih boten. Mari kurang ajar nganggur-nganggur. Malah niki kalau sekali price nganti setahun. Niku anak umat kepen ngaji meneh. Karena wong ngadepi sampean hukumnya repot. Nah atas nama wong bodoh wajib diulang. Jadi kalau dalam hal ini senengmu. Tapi atas nama wong nganggur rame-rame lunga. Mergo enggak sampean yo ora lunga ngaji tok. Ziarah yo lunga, ono pengajian yo lunga. Lho tekan pas bingung ora ono apa-apa lah butuhe ngedari bojo yo napa? Lunga. Dadi kowe ora usah munafik. Dadi iku lha ngono dibila-bila. Wah, sok. Ane kapan-kapan kula yo sopraines tau ngaji meneh. Wis ngoten niku. Sampe. Kalau bahasa ini malah, jadi Quran yang juga waca mulai kau bakoro, niku ahlul ilmi mesti bingung. Kau temane mon tema-tema ahli kita. Bahkan pernah disejajarno innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasol. Meskipun akhirnya dijelasno man amana minkum billahi wal yaumil akhir. Terus wong udah khilaf. Wah, iku maksudnya iku nak imane padha mbek wong Islam, iku jenenge. Lah nak imane padha wong Islam jenenge ora Yahudi, jenenge wong napa? Nah, makanya ning
akhir juz 1 nopo sekali ditutup akhir juz 1 fa in amanu iku bimuslima amantum bi. Nah imane wis persis kowe fakodi. Tapi masalahnya termasuk persis adalah dalam hal-hal yang sebelumnya sudah persis. Globalen termasuk persis adalah dalam hal-hal yang sebelumnya sudah persis. Misalnya orang Yahudi persis tenan darani Musa Nabi. Kita ya persis tenan darani Musa Nabi. Ada hal-hal yang enggak ngarah persis. Misalnya Yesus Isa. Dari awal orang Nasrani darani Trinitas, anak Tuhan. Wong Yahudi darani anak Zina. Wong Islam darani Ruhullah. Itu selawase saya persis. Jadi ada tema-tema yang kita sebelumnya sudah persis. Misalnya percaya swarga ben neraka. Berarti dari awal pun apa? Persis. Sama tak cerita ini kita hati-hati soal. Ben sampean tambah percaya. Sayyidah Aisyah ini mboten ngertos siksa kubur mboten ngertos. Padahal garwane Nabi. Dia pergi cek nom, cek bocah. Mboten ngertos tenan. Sehingga ketika ada orang Yahudi sowan Aisyah, ini akrab sekali. Sayyidah Aisyah mbek tiyang Yahudi ini akrab. Karena hidupnya di Madinah tangganan wong napa? Terus ketika si Yahudi nanti dijamu Isa, Yahudiah ini dijamu Isa, yang Yahudi wedok dijamu Isa, dijamu Aisyah. Ketika dia baik, untuk anak Aisyah lucu. Semoga engkau dilindungi min adzabil qabr. Semoga kamu dilindungi min adzabil qabr. Sampai delok teng tek Bukhari teng Muslim. Aisyah tersinggung. Bagaimana mungkin kamu istiadah saya dari azab yang enggak ada? Azab kubur itu udah ada. Karena teorinya Aisyah itu sudah benar. Mau anane dunya ben apa akhirat. Jadi kubur itu ora ono. Anane mau dunya. Mergo sing ono fit dunya hasanah fil akhirati. Itu pertama teorinya Aisyah itu gitu. Dan itu benar karena terminologi agamanya bahwa dunya akhirat. Saat ketika Nabi rawuh Aisyah cerita, "Ya Rasulullah, mau nang Yahudi rene. Kula sae mbek terus didongakno kula selamat saking azab." Kata Nabi sedekah. Wong Yahudi loro mau bener, cawe itu Yahudi loro mau bener. Pancen azab kubur itu ngeri. Semenjak itu Nabi mulai tiap sholat mesti Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr yang sitatil mahya. Itu informasi pertama yang didapatkan Aisyah itu sama wong nopo Yahudi. Yo persis. Semenjak itu ada terminologi baru dunia akhirat terus barzah. Dunia akhirat barzah. Nah, terus ketika alam barzah itu terus berdebat. Ya, ulama sing nganggur-nganggur debat meneh. Nak barzah termasuk dunia atau akhirat? Mergo iki prinsip sekali, nak termasuk dunia berarti iso dikirimi ngamal. Mergo ijek ning. Tapi sekali mbok kategori nak akhirat, ora iso dikirimi ngamal. Rata-rata sebagian ahli sunnah meyakini barzah itu alam dunia, sehingga iso disuplai ngamal. Mergo ijek ning nopo? Ijek ning nopo? Tapi sebagian ahli sunnah yakin ya ndak sudah akhirat. Kowe batas akhir ora iso ngamal kematian. Jadi ora usah ngenteni akhirat asal mati wis batas nopo? Akhir, wis finish. Ya wis setuju. Bodoh ora. Boten iki cerita betapa seringnya ada perdebatan Yahudi Nasrani. Suatu saat ada Habrun minal Yahud, seorang alim Yahudi teko ning Rasulullah. Ya Muhammad, kowe roh nak pas kiamat suben piye? Wong Yahudi cerita. Allah Ta'ala wa du'a samawati ala isba'in maca ala usbu'in wal aradin ala usbu'in wal jibal ala usbu'in wal bihar ala usbu'in sampai cerita terus semua Yahudina terus pangeran goyang langit bumi faqala anal malik aina mulukul ardi. Bukan Nabi guyu ngakak, jarang Nabi itu guyu ngakak hatta badat nawajidu Nabi guyu nganti untune ketok itu jarang sekali. Tasdiqon di qaulil Yahud mergo Nabi bener nopo Yahudi habrun min akhbaril Yahud. Terus Nabi maca ayat wa ma qadaru wa haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamihi. Soben langit itu digenggam pangeran. Ala usbu'in. Ya kita tidak pernah tahu maknanya tapi orang Yahudi itu benar. Ternyata Rasulullah itu senang nak teorinya sama dengan orang Yahudi. Gitu juga poso Asyura. Poso Asyura itu Nabi pertama ibadah pirsa. Bareng ning Madinah tiang-tiang Yahudi poso. Ketika ditanya kenapa kamu poso? Mergo masani Nabi Musa selamat kafir Firaun. Kata Rasulullah, nahnu ahaqqu bi Musa. Kita wis berhak hormati sinten? Musa. Fa amara bi siyam. Terus Nabi ngutus sahabat kan poso napa? Asyura. Terus bariku ono ulama macam-macam aneh-aneh kula ora setuju nek. Ben beda wong Yahudi kon poso mulai tanggal 9. Paham ya? Jadi poso iku 9 10. Lah nek 9 kadung ra poso kon poso tanggal 11. Ben tetep gitu. Nah, kula termasuk beda sing ora usah poso.
Kalau nek iso tak wong Yahudi apa. Wong Islam nek maksa beda wong Yahudi ora usah. Lah melarat mek sugih wis beda. Melarat mek wong sugih napa? Wis beda. Tapi populer sekali teori itu di semua fikih populer. Padahal induknya fikih Imam Syafi'i piyambak dalam kitab bilang wala ba'sa bin firodil asyura bi ifrodi asyura. Enggak apa-apa andekan wong mau poso tanggal 10 tahun. Jadi induknya kita fikih Syafi'i Imam Syafi'i piyambak bilang wala ba'sa bi ifrodi asyura. Enggak apa-apa kamu poso asyura saja. Karena kita tidak punya urusan dengan orang Yahudi. Kita poso tanggal 10. Itu anut Nabi Muhammad, ora anut apa? Nah, bodoh to misale ki niat 9 10 mukhalafa be Yahudi. Berarti podoe ganjarane separo to. Pas 9 mulane Yahudi, pas 10 podo 50-50. Isi apa? 50. Nah intine niki intine betapa ayat-ayat Madaniyah niku temane pun tema mergo ana masalah-masalah sing kita kudu hati-hati. Begitu juga misalnya terus ana ayat sing kontradiksi. Misalnya terus beda total walan tardo angkal itu walan nasara hatta tattabi abilatan. Niku nak cara tafsir beda itu nafsiri ora koyo umum tafsir. Umum tafsir kan orang Yahudi Nasrani itu ora bakal ridho mat nganti wong Islam atau kowe Muhammad dadi Yahudi. Itu rata-rata tafsir gitu. Tapi nak cara tafsir beda tidak gitu dibalik. Wadil ayat qat'an litomaihi min imanihi. Jadi kamane Kanjeng Nabi sebagai Nabi itu ingin sekali wong Yahudi wong Nasrani ku Islam. Kalau baleni mate. Kanjeng Nabi sebagai Nabi itu ingin sekali wong Yahudi Nasrani Islam. Terus sampai pengiran dikandani ngene, keliru mat ke arah para Yahudi Nasrani Islam. Malah ngomong arep-arep kowe dadi Yahudi Nasrani. Jadi ayat itu hubungannya malah ini tentang Nabi Muhammad, ora tentang mentale wong Yahudi, tapi tentang siapa? Pak. Ya ono tafsir sing ngono kuwi. Ya masuk akal, memang Quran hubungannya dengan Nabi Muhammad. Jadi itu kaitannya mbek sinten? Nabi Muhammad. Ben ora arep-arep wong Yahudi Nasrani Islam. Kok Nabi dikai kabar apa? Malah nak wong Yahudi mat kepingine kowe sing kafir, kowe ra iso arep-arep ngono arep-arep kowe kafir, malah kowe arep-arep ora Islam. Lah nak ndelok alasane tafsir Bedawi ayat sebelum niki lho tenggene halaman pertama juz kali. Iku jelas dinas. Wa ma anta bitabiin kitabakum wa ma antum bitabiin niki lho walain atata alladziina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblat. Jadi istinna mat mbok oleh nerang nontek ngamek. Jadi atata alladziina utul kitab bi kulli ayatin mbok terangno piye wae dengan semua ayat. Entekno ilmu mat nerangno Yahudi tetep ma tabi'u qiblat. Ora ngarah nut kuwi. Terus Kanjeng Nabi dilembek pengiran tapi yo ama anta bitabiin kiblat tapi padha kowe ora anut. Dadi intine padha wae. Intine napa? Padha. Nah nek berjuang nomor-nomor Islam nang Yahudi ucap bento kowe berarti ra maca ayat iku mesti karwan mata biu kiblat. Nah tapi kowe kuwatir wong Islam anut wong Yahudi yo keliru. Wong Islam nak duwe iman tembu ama anta bitabiin kiblat. Tapi kamu jangan kira ini masalah internal orang Islam ndak. Mereka juga punya masalah, antar mereka juga di kelompok-kelompok sesat yang tidak saling mengikuti. Padha ning Islam ya banyak aliran sesat yang tidak saling itu disebut wa ma ba'hum bitabi'in kiblaban. Tapi antar mereka juga tidak ikut. Lah nek ana kiai tukaran wong Islam tukaran itu biasa. Sing ngalami ngono iku kabeh. Wong kafir lah ngalami tahsabum jami'a wa qulubuhum syatta. Jadi misalnya orang-orang Nasrani itu banyak yang masih berkeinginan kota suci itu di Bethlehem atau di Elia. Masuk kota suci ning Italia itu kan gak ada sejarah. Rata-rata Kristen Ortodok tuh kecewa kenapa monarki Romawi yang Vatikan kota suci kok di Italia ora tahu Yesus mlaku-mlaku kok di Italia. Tetep kudu ning Elia atau Bethlehem. Karena itu kota suci. Tapi secara rasional tidak mungkin karena ini kadung wilayah Palestina, wilayah wong Islam, wilayah wong Timur Tengah. Tapi sampai sekarang ada perang itu karena rebutan Bethlehem itu, rebutan Elia, Bethlehem. Orang Islam Baitul Muqaddas. Jadi antar mereka itu tukaran, makanya tidak menyatu. Hanya perang salib 2 yang mereka bersatu. Kepengen naklukno napa? Salahuddin napa alai. Setelah itu nganti saniki tahsabum jami'a wa qulubuhum syatta. Iku bejane Ka'bah. Ka'bah nasibe sae. Ka'bah itu kota suci sing gak diminati wong Yahudi Nasrani. Mulane dibaroh dikuasai wong Islam. Jadi nasib Ka'bah ku apik. Jadi dia itu kota suci yang corong Yahudi Nasrani itu ora kepengen, ora tertarik. Jadi wong Islam bejo di kota suci yang enggak diperebutkan. Jadi rugi wong Islam kota suci Baitul Muqaddas mergo 3 agama berebut. Jadi nasib Ka'bah ku sae.
Paham ya? Mergo mboten diminati wong Yahudi. Lho coba bayangno wong Yahudi Nasrani koyo ngono saiki kuwate. Sak dunya dipimpin wong Nasrani. Minat Ka'bah. Lah ora tertarik. Lah iku wis dawuh Nabi Ibrahim. Muga Ka'bah iku mau diminati wong saleh-saleh. Mergo bahaya sekali diminati wong dolim. Nah Ka'bah tadi kan ono bolak-balik, tapi nak Ka'bah iku wong ora tertarik. Malah Nabi Ibrahim mergo mau ndonga Ka'bah iku mau ditertariki wong-wong sing napa? Nabi Ibrahim nanti sektarian. Berarti napa? Sektarian. Di kabeh nabi, kabeh wali tahu sektarian, tapi terus dielingno pangeran mek kodok-kodok. Nabi Ibrahim nanti sektarian. Rabbi jal hada baladan adina warzuqalahu minas samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir sektarian. Jenengan paringi rezeki Gusti sing makmur, tapi sing iman mawon. Iku pangeran tersinggung. Kok ora iso nek rezeki iku ora iso. Wong kafir lah kudu untuk. Lan jare pangeran pola mang kafir ana urusan rezeki kafir lah tak gawe ora iso. Dadi Ibrahim tau sektarian. Dadi karepe pangeran diwarai ngeten lho Gusti. Sing sugih santri tok utawa wong saleh. Ora iso pangeran ora iso. Wong ora saleh digawe ya aku jare. Kabeh wali mesti tau sektarian, tapi akhirnya tetep sadar dene ngatur pangeran ra. Kalau kabeh kiai ben anak turune ngalim. Lho sing ora turunan kiai kok ben dadi kiai. Iku ya kawulane pangeran ngawur. Nek kula nek ikhlas mawon. Sale sing ora kiai saingan ra apa-apa. Cuma saiki ora ngono buktine kowe luwih ngalim timbang aku. Mereka sebenarnya orang kok masalah bolak-balik dadi kiai anak kiai. Sebenarnya itu enggak apa-apa, fair. Nggih, persaingan apa? Tapi hingga detik ini rata-rata sing ngalim cek sing anak. Aku wani nanti ngalime Mbah Haji, alime anak-anak wong kiai cek kangel. Sajane ora apa-apa, persaingan cek napa? Fair. Ayo misale tapi saiki Said sing ora ngalim, mau contohno Said ini gor Said Muhammad lho contohno. Said Habib bin Subit kan alim-alim tenan. Contoh kok. Lah nek kono contoh dedekan kowe ya contoh golek sing dedekan cakep. Jadi yang terbaik yang musuh yang terbaik. Baik. Ya hingga kini hingga detik ini masalahnya orang ono bukti. Kiai kira rapati nasab mutungan. Maknya pertama semangat bariku napa? Mutung. Wah, nak pas lagi latihan kiai semangat ra karuan. Tapi mutunge yo kalah jeb. Terus gampang diorder. Wah, proposal seneng era karuan. Diundang sama nang istana lu seneng orang gerbong diundang sama istana. Mesti ngundang presiden yo makhluk, ngundang pangeran ngono. Iya, yo tauhid rusak. Nggih ukuran populer kok diundang nopo istana tara nopo? Kulo sering dipukul ta. Kulo sering sama anteng istana ngene. Lah terus piye? Pikir diridani pangeran ta ora kok apa? Paham ya, kalau bulan-bulan malah ya, paling angel memahami Quran namung surat Baqarah, Ali Imran, memang surat-surat terus. Bahkan zaman sahabat do sugeng sering janggal takok Rasulullah. Sahabat yo do pinter-pinter sampai takok, ya Rasulullah, cerita Maryam nggih nyebut Imran. Jarene Nabi Musa mbek Maryam kacek kata. Do pinter niteni. Mergo Maryam iku wa Maryam nata Imran. Jadi dene janggal. Go Musa yo bin Imran, Maryam binti Imran. Siapa tahu tak? Padahal generasi ini aku acak wakil dong antara Musa mbek Isa. Musa mbek Maryam mbek Isa. Akhirnya kajian Nabi nerang, ngene lho. Wong-wong soleh mulai dhisik nganti saiki duwe tradisi anake dijenakno padha mbek wong soleh dhisik. Itu menunjukno nek lafadz ning Quran ya jumbo sekali bersahabat ya janggal. Kajian Nabi niki sepundi to wonten Imran Maryam ya ono Imran Musa. Zakaria ya padha ning cerita Nabi Maryam, iku ya ana cerita sinten? Zakaria. Jadi Nabi nerangno, oh wong saleh-saleh iki iku jenenge dikembarno. Dengan saiki akhire nasibe piye? Jenenge Imam Ghazali Hujatul Islam. Ghazali tangga iso bakul mbak. Mergo adate anut wong saleh dhisik. Tapi on jenenge Ghazali saiki wis ra karo-karo. Sing kernet sing apa ana kabeh. Sekolahan. Mergo tapi piye wae ku anut wong soleh-soleh. Iku nunjukno nak surat Baqarah angel pahamane sak sahabat takon. Maksud iki cerita balik sak sahabat mohon takon. Lah terus niki Imran sinten malih ya Rasulullah. Kok Musa ya Imran, Maryam binti Imran. Terus kanjeng Nabi nerangno ngene, adate wong soleh-soleh dhisik iku jenakno keluargane mek jenenge para soleh-soleh senior. Lagi ketemu ngono berarti
Lan terus tafsir karek urun tok. Wa Imron hadza duna Imron Musa. Pokoke karek urun Imron iki beda wa Imron. Nah, jare mufasir yo ora pinter-pinter banget ya biasa. Ya artinya pinter sahabat terus sing mecahno iku dhisik apa? Sahabat. Artinya mufasir sano, terus napa? Anut. Ora kok dene wis dhewe ora dene mung ora ono sahabat tak kok ngono dene bingung iki sapa? Imron apa? Imron Tampiro. Dan sing putra mufasir karek anut Imron iki ora Imron. Bisa ora iku ora ngono yo urun ngono tok. Iku baru kae sahabat yo tak. Mun kula terangno, kul amanna billah. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong akeh ya Muhammad, amanna billah. Amana iman kita billahi lan Allah malan perkara silakan den turono apa ma alena ing atase kita. Wa malan perkara silakan den turono apa ma ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail wa Ishaq lan Ishaq. Iki ketok bener teori kula wae sing disebut tak tokoh-tokoh silang. Ibrahim itu bapak pemersatu, wong Islam yang hormati, wong Yahudi yang hormati, wong Kristen hormati. Ismail mau nabine wong Arab tok. Wong Yahudi boten ngakoni Ismail, sing diakoni Ishak. Ishak Yakub tokoh wong Yahudi. Wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak. Jadi Yahuda bin Yakub bin apa? Ishak. Terus wal asbat, awladi tegese anak-anak kabeh, wa malan perkara uti akan den paringi sapa Musa wa Isa. Iki Musa wa Isa. Wa nabiunan pira-pira nabi mirabi sanging pangerane kabeh. Nani bener teori kula wae, wong Yahudi, wong Nasrani, wong Islam padha nabine beda-beda. Lah khase wong Islam niki la nufarriqu baina ahadin iki cekel iki. Mane nak teng tahlilan kabeh wali dhisik marai kan maca akhir surat Baqarah sing penting malah tenggene ayat la nufarriqu baina ahadin minhum. Ciri utama wong Islam tuh antar rasul diimanika. Wong Yahudi kriminal banget toh, Isa dianggap anak zina. Wong Nasrani niat hormat Isa tapi kebablasan malah dianggap anake pengen. Kita khase wong Islam tuh la nufarriqu baina ahadin minhum. Kabeh rasul diimani. Kabeh rasul napa? Diimani. Kanu fariqu ora beda-bedane ingsun bena ahadin ing dalam antarané wong suci minum saking para rasul. Bitasdiki kelan sebagian dibenerno, waktu iki sebagian digorohno. Maksudnya nak kita kabeh rasul kita hormati. Iku sing bedano kita be wong Yahudi Nasrani. Nggih sing bedano kita be wong Yahudi Nasrani. Wa anu halite kita lahu maring Allah iku muslimuna iku nyerah kabeh. Islam kabeh. Manane mukhlisuna tegese ikhlas kabeh fil ibadati ing dalam masalah ibadah. Fil ibadati ing dalam masalah ibadah. Jadi di pokoknya paling hati-hati. Kalau pokoknya pesan Imam Muslim wae. Ora ana wong saleh niat bodoni, kaya bodoni gawe napa ajaran. Iku eling. Nabi Isa saleh ngoten. Piyambake tiyang saleh. Ngerti-ngerti wong pengagum Nabi Isa nu tiang-tiang sing sesat. Yen iku darane Nabi Isa anake. Yo repot dadi wong saleh ku repot. Kowe saleh ora masalah. Jajal kowe sok ben. Kowe mencari saleh dadi mursyid. Dadi wong hafal Quran terkenal. Ngerti-ngerti terus ana ajaran, pokoke ndrestok nomor gawe mari sugih. Dan kowe dhewe ora ngalami. Akhirnya nglahirno kemiskinan berantai ila yaumil qiyamah. Kene wong Islam dadi kaum duafa, dadi kaum napa? Iku repot. Salike dadi wong alim padha. Pokoke kowe anggere ngaji sok ben rezekimu jembar. Padahal bergenerasi-generasi sing ngaji yo tetep do melarat. Ana cara ajaran sing bener kan gak ngono. Masalah sugih ora iku kersane pangeran ya sudur sekali lima jasa napa. Tapi wong saleh-saleh gak marem nak ra dikaitno mbek kelompoke iku gak lega. Paham? Asline wong saleh ya ora. Pokoke sing melok toreko aku artine ayem. Wong saleh ya asline ya ora. Ayem yo diakeh ya ora dekne. Tapi ngomong nak anu dekne ayem. Tapi atine dekne ora, dekne bolak-balik ra ayem. Ayeme ora di dhuwit. Ngono arep padha to. Sajane ora usah muni ngono wis biasa ae. Napa sing anut jenengan iki ora sing ayo ana sing ora anu wis. Napa sing teko ngaji berarti tiyang sae. Ya ana sing sae, ana sing nganggur teko. Nah itu pokoke fair ae. Ora usah dilebih-lebih. Lebih-lebih. Nyatane yo ngono tenan. Repote yo nyatane ora usah ngait-ngaitno barang sing wis dadi masyiatullah. Masalah rezeki jembar ora ya sutur rezeki lima jasa. Kaya wis upakem. Ora ana kaitane toreko, ora ana kaitane ngaji. Wis ora ana apa-apa. Karena soal wong sing maca waqiah ora ngarah kekurangan, kok kabeh ulama saleh-saleh nafsiri. Wong nek eling kiamat iku melarat ra masalah. Mergo ida waqatil waqiah, oleh tali waqatiha, gak dibayu masalah ya. Wan ayate.
Enggak, harus jadi ardu dunya. Waktu satil dibalu napa? Warwan bumi apa ditekuk, cek eling kepen juga. Malah si godale wong sing maca waki aja rezekine jembar. Oh, hubungan. Aku lho bendina maca waki, iki biasa mawon, malah bakas napa? Kiamat. Itu jatil ardu, busatil jibalu, fakarat haba mumpes. Ngayat serune ngono. Tapi ngono ku yo populer, ngono bolak-balik iku bolak-balik wong saleh. Ngono ku yo napa? Kok sing ngomong wong marah-marahi. Marah-marahi wong saleh. Repot. Masalah piye? Ya wis kepen. Wah, wong saleh diselera sunat wae, ora kan dibahas sunat wae ngono. Ya wong saleh mesti ro artine ngoten lho. Marah. Ora do ngartekno dhewe umate. Oh, agar kiye ngomong. Agar kiye ngomong gak umate do ngartekno napa? Do ngartekno. Wah, anggere ziarah wali mesti barokah uripe ra kangelan. Padahal dhewe kangelan bolak-balik. Jajal ketok nak hadun nafsi omong ngene, kula nggih ziarah tapi mboten ndek rombongane jenengan. Lah iku mulai jantungan deh. Untuk Itu kali kok partai asami niki kisah nyata wonten kiai niku wong ape mati saking semangati PKB dene ngomong. Wah kedanut kiai iki, rata-rata kiai PKB jenengan apa? PKB. Keluargane mangkel mergo wong ape mati kok wis mati ngepas jenazah aja bakas ngono. Iki kula mun derek kiai, tapi kiai kula B3. Ya artinya selalu dikait-kaitkan. Mesti anut kiai jebule PKB, anut kiai jebule B3. Ya artinya kan punya kepentingan, punya kepentingan. Ya misalnya kalau mau anut kiai tentang masalah sholat be wudu bah. Kalau kemudian saling ziarah wali songo tapi buatan derek rombongannya. Pikir deh. pikir anut kiai iki. Nah, jajal misalnya saya ono kabeh ya tekan kowe wong ora haji kowe sugih melok haji. Nggih kula haji. Tak daftar nih. Teng pundi? Teng Zaid mriko lho. Wah maksudku ya ora ngono. Mesti maksudnya iku ketara. Lah wong diuji nek wis ning ngene iku. Diuji nek wis gak sesuai rencana. Amin. Tapi kabeh wong saleh ku ya apik. Tapi yo diakibat ngene iku. Sila yo milki ama wong saleh ku apik, tapi mesti diakibat. Lanu fariqo rambida bidana ingsun bena ahadin antara nang suci min saking para nabi.